mulai kuwi to. Apa Bu? Makan terus lah mantuku sundi rene. Bu, non, apa Mas Beri? Nek saged ngajengan niku ampun diskakne rampune. Mboten kuwak jagung. Tenan ngantek rombong kok lho. Gak apa nek dikakne. Ngaruh. Terus tukang bang barang bang yo Gak maksudnya iki nek dikakne gak apa. Iya, nek lamune makan nek bengi. Gak apa. Heeh. Tak kira nek dikakne gelem wong nek dikakne gak gelem wong. Iya piye iki so jamuan ruwet ra. Nek kakakne ngono kuwi malah gak metu wae lho. Tenan. Iya, iya. Lah wong kebone sak ngene. Ana aku lho, tenan ra. Menus pirane? Menus Yo gede-gede tenan ya. Nggih. Lho, Duh, niki kok jam 12 pripun, Mbah? iki rusak dhewe. kadang mulai. Oh, apa ya ngono tamune? Sik, tak dhewek ngetang. Tunggal mawon lho, kula mboten. Iya. Kayak senengane legi nek tak tari pahit apa legi le. Mendino wis pahit ta mbah rasane ngono. Malah curhat. Iya kayak tarai. Mendino wis pahit ta mbah mbok arep mbok kayak pahit ini. Legi. Wis kepaiten. Kata itu. Jadi mendino ndek ngrasakne pahit ae. Nganu paling Mbah hidupe pun pahit. Lah iya, ayo ngono kuwi. Hidupe legi ayo ya. Masak napa Dek wau? Mboten masak. Ambil kalau karo goreng tahu kalau nih goreng karo lorong jangan makan. Nggih. Nang kasih adik karo nang. Nana mau tahu nah? Tahu goreng mau. Tahu goreng. Enggak mau. Ya udah. Ya. Nah, aku tak boleh ikan apa. Kita lagi itu main kata tambahan. Jenengan nggih wedangan? Iya, Pak. Napa niki wedange arak napa? Napa? Anggur. Anggur. Heeh. Anggur hitam. Gak ngono, kuwi kan parian. Kula nganu to, Mbah. Mau arak mau anggur, nek keplan terasi do nganggur. Kene rong gelas yo, Kak. Kirang ketingale. Kakak yo ngono. Tambah Kak, isine Kak kanggo ngisi tehku, Kak. Ini Kak sing gawe. Sik. Kurang. Dikit. Jor. Insya Allah sok kemet nganu ya. Terus nang pasar mulung. Waduh, lha iki Insya Allah. pados napa niki? Tapi mana tahu? Iya, sopir manut kan. Tak pecat lah. Mbak Nini aku tinggal. Mbah Satino. Apa Mbah? Sampeyan tua-tua ngono pelakor. Kena apa? Lah imam kuwi lagi dadi karo bojone yo gara-gara sampean. Apa tapi yo ora merasa nganu awakmu, aku ya tenang ae, wis biarin ngono lho aku ki. Aku iki wonge slow kok tenan. Gak ngerti ya. Tak suwer-suwer jadi selawe. Akeh Tak cipuk papat kari selikur. Tak pikir-pikir ramelu duwe. Ora liwat entuk sedulur. Dadi sedulur. Lah nek mbae iki wis tuwek ya. Parekane. Pariane pripun? Tuku soto renek iwake. Menyang Seragen liwat Ndalungan. Aku ndi bojo diasrane penake. Al wong ijen aku ora duwe tanggungan.
Iso Mbah kuwi. Lah nek cara aku dadi imam ditampe Tanjung Dawa. Ibrek-ibrek kayu ning gulun Dik, godhong telo temu bang rege. Mbok tampe aku ora gumun golek liya ngungkuli kowe weh. Gede. Kurang ajar iki Yan. Kurang ajar niku Mbah. Arian gak iso ta. Belas kula mboten saged iki Mbah. Aja. Warai yo Mbah, Mbah. Rene iki sinau. Kula nganu lho Mbah, merguru mriki. Kita bisa kenali tanda Angel merguru parian. dengan Nah, A plus Focus. Ini pasti berhasil. tapi tata kok. Kandani. Tuku soto rene wae. Tapi yo madhep rene seteng ngene-ngene. Enggak, ora teko marek-marek gambarku aja. Gak apa-apa, Mbah, malah terkenal loh, Mbah. Alah lah. Ojo Kak. Kakak ini. Kakak iket kemarin nih aku. Ben didelok Mbak Repa. Aku ditekak-tekak. Pak. Rambutku jadi semerkat kok semerkat. Hitop purun. Yo kuwi Dik. Oh nggih, benjing. Kula gak dateng riyo. Tenan pura iki. Nggih. Oh, janji ada utang. Waduh. Tenan. Nggih. Terapi. Hayatnya melindungi. Napa disemirping mawon? Astagfirullahaladzim. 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 Kirana gue. Nah. Endi rek kuwi Kak? Pundi tuko? Endi? Ngong rumong sakayuyun yen rina nelongso yen bengi sepi prasasa seliramu dik katoneng metro. Tapi kan di suara. Mbah kuwi sinden yo guys, masane sinden balap. Tapi yo pas ae lho. Iya. Iso ae. Ora suwe kita masih nyambut. Aja aku, Mbah. Citra mun kakang netepi janji. Lah wong ora tau netepi janjine lho, Mbah. Hei, Mbah. Penjalukan wae tak yen tok bening. Diyoni toy Mbah, belas ora nek sing ditepati janjine. Adem lho, Im. Enggak. Penting diyari sik, Mbah. Iya. Belas sih, Mbah, gak metu janjine, Mbah. Janjine wis numpuk-numpuk iki. Aku iki naik gendean dek rondo nang ora-ora gak enek kerja. Undang-undang imam gak tau dua. Aku naik gendean nang gak enek kono bar niki mopo mulih. Muka aku yang ngene. Daripada harus dikilir tintang. Iya, aku pun wanita. Aku bisa merebut suami orang. Waduh, lah niku lho, Mbah. Kula jane nggih saged. Ku tak mau menanggung akibatnya. Biar janda, aku masih punya harga diri. Aku bisa memilih calon suami. Ya, Gimana kekelet? Lucu ta, Mbah? yang buka wis ra mbok tangga iso len aku ning longok. Longok niku napa? Ala-ala bengok. Allah langgar bengok. Anak wong ngamen. Moro-moro rono. Jenengan tanggap. Sik asa jumlah ki rada. Madhep rono, Mbah. Aku ki rada. Mbok sego ning piye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku yang ngene iki ape mangan. Wis piringnya tak cekel rene mlaku kok. Yen awan moro-moro gendingan kuwi. Aku ra doyan mangan. Yen Pas berarti. turutan sak klisian, gak tau klisian Mas aku. Sing tak pikir
Dudo teles selor dalan. Blas Mas, gak mikir aku ngono. Ya aku lagi gendingan gak ditutupne lungguh ning kono mbek ning kono. Lah tak tekoki. Jagongan niku. Ya, Mas, nyuwun sewu jenengan daleme pundi? Kula ngawi ombo Mas sing sitoke. Tiang pinten? Loro. Tiang kalih. Heeh. Ngawi ombo Mas aku. Ngawine ndi? Kula geneng. Walah pabrik tebu, lak gula tok nek nggih wedang ra legi aku ngene. Lah sing setunggale niki daleme pundi? Kula semen yung. Lah kokoh tenan ngene mbangun omah. Iki ya ngono nek iso jawab to aku. Hah? Oh, rumah samu gak iso jawab. Yunge ndagel. Dagel dhewe. Aku nembok gambarnya tak bupuk lho Kak. Tenan. 1, 2, 3. Ger udote Surya. Urung ngerek. Ngelinting tiba guys. Aku bodoh kuwi lho. Anake Nunu ido rene niku ya aku ditoni rokok pakane ya udut. Ya dipoto. Bocah ta iki. Kenang-kenangan, Mbak. Kenang-kenangan. Wong kene iki ABG tua. Waduh. Wis disiapno lho Mas baju sing gosok kemis wis disiapno lho. Ya iya lho piye engko lho kene nunggu engko kesuwen ya. Kok kleru. Me pilih iki lho sesuk arek genjong lah. Genjong nang ndi? Ini Mbah Gun. Lho ku murah dhewe nang jagung. Niku mboten diselepne to Mbah. Kan maksudnya selepe ben payu. Iki nggo cagak lek iki lho, ben betah malah. Mbah Koprak mau nyelepno, guys. Nggo harian jere. Ben betah malah kok. Ana ngantuk nah. Ngantuk burung deh. Wes. Wes Ya wis tekok tok. Jak mantuk. Udah ditelasne kali kopine. Ikar katane moto, gedung jati kanggo liyangan. Tulung pinter kok main moto, gantung ati radu yan mangan. Napa niku artine Mbah Esok? Gantung ati barang. Lho, kalian mangan nek ora ati. Walah kula malah segeri. Malah ngentekno Mbah. Dah, ya jangan ngono. Ndek iso. Tapi aku saiki lemu ya, Kak. Napa? Aku Cukup. Sami mawon nih. wah, lemu. Aku serku ngene lho insyaallah lho, insyaallah. Teng wulung. Pados napa? Serku insyaallah. Iki enak celana kempal warna putih boga. Dik. Oh, Kedemen kempal putih. nenekku guys, cek golek fashion iki lho. Kempol putih. Nek golek ning ndi terusan? Kayak ukurannya iki mini lho. Apa-apa. Gak apa-apa. Kempol putih ben nyekeli jere. Ya iyalah. Soalnya mah Agustusan. Ya, iya. Karek golek abang-abange. Iya. Ya. Wijak suwe Agustus saya. Putih gampang kotor Mbah. Yo kanggomu, kanggo nenek yo gak. Ya maksudnya nggo nenek iki digowo ning ndi ngono lho. Enggak nek. Lho ilah. Gak apa-apa. Golekno Mas Subengno pasar wulung lho. Aku mumpung dhewe kono wedi ning nggon parkiran. Jogo parkir. Ora gelem ngetutno. Alah. Tak pecat nek aku Mbah. Gak. Lah aku kok malah Mulai bisa grisenan. apa? Ora malah Anak grisenan. kene krisenan ora iso bebas. Heeh. Kamu enak yo yo.
tumbas online mawon. Mah, Online. mah. Cekli kok. Mah. Sing model suwek-suwek nggih enten. Astagfirullah, gak seneng ben iki. Rok mini nggih enten. Kacamata hitam, Waduh. celana kempol putih, ya toh. Atasan putih, kacamata hitam. Sik, kacamata ki wis sampean. Lagi duwe telu. Lagi telu, Dik. Oke. Sing nomere ra duwe lho, guys. Soale sing nom gak ngurusi ngono kuwi ya. Wis katok kempol putih, atasane sing saudel kae. Oh. Kacamata hitam jere, guys. Iya. Jam tangane biru. Iya. Wis cekeli tenan. Ya toh. Terus badhe teng pundi? Mbon. Wis dandan cekli kok ning baon. Ya terus nek nganggo kok kapan mau tuwek. Yo nek rezeki mbakon yo piye? Ya nek pas mendhet teng kantor pos ngoten niku diagem Mbak. Lo kan ning kono pasti banyak duda. Duda keren. Iya. Waduh ada cewek cekli nih. Tapi tenan ning Napa? mune nek Mbah Gemi tetep rame. Do seneng do tresna. Nggih. Oh tenan. Mas sapa? Sinten? Anang. Sing gara-gara nyambut gawe Mas Pri ya. Coba. Lah Pri niki. Oh, pring. Pri semua. Anang iki tak pegat, aku wis gak mek bang. Tiap Pak Chandra rene meling Pak Chandra. Titip salam kanggo Mbak Mbak Gemi. Gemi. Oh. Berarti aku cantik. Cantik banget. Lho aku ning gone Pak Lurayanto enjemen didhawuhi suntik lho. Oke, Kasih. vaksin. Heeh. Niki. Oh, iki mbahku. Nggih, Gus. Mbak Gemi anu tiang cantik sing sak kecamatan. Lho nek seneng kok umur mbak aku piye Mas. Yo.